kurang tanah berarti ya kok kesusu ki napa? Kurang tanah meneh kan iki ndok. Nek ndok kurang tanah kok iso. Pondok anyar. Mbok mau. Ora kita pondok anyar iki kan kok banget deh. Kaya ngono iki empuk nggih. Kurang tanah berarti. Kan tadi ngono kae tembok apa adoh ya. Kan ana Bu. Oh. Tahu. Wis kan tembok buat yang sekolahannya doang. Aida, cantik. Satu neng dira. Jadi sakit apa nih? Rangsing sakit apa nih? Anung. Tarmis, ke rumah sakit. Aku marah itu nono, bikin nono. Ayo jajan. Kan menunggu aja kan udah mah. Nah aku kan nandang terus bebas, nafit isa lain terus. Kok masih kok senang. Berapa sing mesti sehat? Sehat. Aku rame-rame. Kenapa kok Pak? Orang ngerak krungu-krungu ya. Aja aku nyatakan es ini ya sehat, ngono aja. Bang, nek wis jumono anu nek ora bisa ngatasi duduk kok nek nganu ke kok nyetak pasir iki lho sini. Enggak. Iki ya aku cingin spesial posisi betul. Lah ana kancane keto Mbak jahat Mbak kae men pasaran saiki pasir heeh. Nyetak iki semandang niliki reta kayak buku pandang sewis tangi rono meneh kok ming golek rambut terus ora rono meneh pandang dicaki main ro mbak-mbak wis ora gelem wis mbak apa? Ayo cak sedike gede-gede enggak kanjo ana tamu ngene mlayu ki harus tiba mbiyen. Nah, di situ. Berkecil.